Ayo maju. Ini makanya pasti buat dia. Sang Suning Prawa Sang Begawan Yasa nedhungipun menunggang wonten ing bale pasabahan panaman ini pangangkutan pokagut pabon nimpaning apan kok urip coro kaya pansah mas rasaken mangarep ing wis coro ing jaket pracuma Rancine wis surya remeng-remeng sumaring sanggang Kakaswara. Kasarana wiwis sumawur wiwis akarya tis-tis indriya. Persidan dan kekablak ngagak-agak kaya kelak gede menungsa kumesal tunggal sang Pancaka Prawa. Boyo iki pamit maning jagat mongko petandha bakat kabeh lakon kang ora prayoga. Nanging dawange pendhita kang wis bakit mangeh kusining Jepara lawan Kalsa. Sapandulan sangat biasa musembah duremake terus riyo. Mau dadak ana papaning dewi gendari kang paling ing pasabahan kang ana sang piku. Rerek pilih pangandikane yo.
ratu Sumoy lang Rogo kumprengan beringan Upayanan swarga Kang mulya Abregenggeng Kelawan Ogo amale Paran gonmu tiba Jagat Dewa Bathara iki kono manjung kuning gendari kang suwaning satraga kene nini padha becik sarakuku lan digarwamu kang Adipati Dusrasna ngendi pagene ora katon gegandengan asta lawan jeneng sira niki nuwun sewu Kanjeng Rama Penemban suwak kowe mriki anggar mangke boten salimpi kaliyan Kakang Adipati Dusrasna menggotoni gendari dalam semua skino kudu pertapaning satu lagu kini iki ora gampang mergo kangen ngermang mukir tamu ki mau ora mangko nengi yen penting nyengkrek lan banget ambedel kula tuwuh tandha pitakon tumraping Gun Rama boyo ngwigati kang endi dene sira raya-raya munggah ana satu lagu kini iki Romo Penemban Tubasan pekering jambut suku jojangkin belum niko semangat-sanipun padu Romo Penemban Nang sedya boten wonten sanes kejawi namung nedya nyuwun tumakas sing parimamanipun Kanjeng Romo Penemban biasa lini sira nedya nyuwun parimaman ingsun tegese mitosih kawelasan ingsun banjur sing kok karepake iku mau sih kawelasan sing ndi Romo Penemban kula pitados bilih paduka meskipun prisa lamun ing dinten menika sampun lumampah 18 dinten dumadosipun panggemburan ing atasipun para pendolan para Kurawa sampun 18 dinten lampahing perang ageng ingkang sebat Bratayuda jaya binangun ya ini ingsun wis mulingani Kanjeng Rama kabar pungkasan ingkang kula tampi ngatos dinten menika tasih dereng rampung Bratayuda menika para wae. Kula kanthi pekaton kula suwun kanthi sanget Kanjeng Rama Penemban begawan abiyasa panemon anyapit lampahing Bratayuda menika para wae. Rama Penemban sangsaya kalharas abyor kang lintang gumadhap Gusti sono wangi kula marang kantaning Puspita Kami minggu jani sang Brijoloro brengan
suara nikmat bro manungso lining Nini Gendari anggone para Kurawa lan Pandhawa ngadani Bratayuda kuwi mau wis padha-padha dikarepake kok nggih lan mestine wis padha dipitung dhewe-dhewe munggo apa kang dadi pituwonge apa perubahan mereka mengatasi bilih wonten jambu ingkang gadhahi wenang nemtokaken Bratayuda menika dumados menapa botenipun Nini Gendari Bratayuda iku jaba wis katemah dening para Kurawa lan Pandhawa kawentareng akeh uga kasebut jangkaling jagat banjur sapa kang nentokake ini kuncining Bratayuda menika dados lan botenipun gumantung wonten ing lesna cacah 3 menika wonten lesna cacah 3 ki mau sapa wae lesna ingkang kapisan winastan Dewi Kresna utawi ingkang ugi kasih Dewi Drupadi Atma Jendring Pancaladya Dewi Kresna ya Dewi Drupadi ingkang dadi garwane putu si Puntadewa kae lha inggih dasare apa para Pandhawa kinipun sengit iki gitu dhateng anak-anak kula-kula paniwawet kabur wektu capipun Drupadi ingkang mawa wisa lain boten wonten capipun Drupadi ingkang kebak ing racun dalu besi lan wisa kanthi panten kula Pandhawa boten badhe saged nglampahi Bratayuda jaya binangun Nini Gendari wis dadi jamak lumayan kok Drupadi kae banget anggone srik marang Kurawa padha sukan dadu Drupadi dadi kupane putuku si Duryudana nalika semana kladuk nggone para Kurawa nengis-nengis marang Drupadi Drupadi sinendhar kembene dening Dursasana luwi limarak-marak ana ing Stingge Ngastina rek maning jinambak nganti udara gegelunge dirang-irang ana kareping janma ingkang pantokna wilang cacahe kula lajeng mengo kaya kok Drupadi banjur kartu ingkang dadi sumpahe ora bakal jejapas lan anggelung reknane lampung durung kelamas dadi si Dursasana kang mangkono Dewi Kresna kula Drupadi uga ora kena disalahake banjur Kresna kang angka loro kuwi Kresna sapa terus menika kalih menika Prabu Kresna kalih Dewi Drupadi Kresna nata Drupadi Tubasan Prabu Kresna menika kusir dening Pandhawa menika krita sajaranipun sababar-babaripun ampun tulangga menawi kusiripun mongko bagung kinipun kemarin apakah kendali pemangku badhe kendel payuning kuda ingatanipun Prabu Kresna menika boten purun angin kendhaleni para Pandhawa apa malah ambok Pandhawa kebetipun Bratayuda Nini Gendari tak kandhani Prabu Kresna kae wis sak lumayan ngombotohi para Pandhawa dasaripun menika kang kira peruntan dasaripun nalika Prabu Kresna koko ning gone Sumundala Tundha biyen ingkang banjur dilunggah dening para Pandhawa lan saka Kurawa nalika samono Kurawa ora milih nyengkuyung Prabu Kresna nanging malah milih Ratu Senggonegara mula wis yen to Prabu Kresna menika banjur mbotohi para Pandhawa nanging gunakipun Prabu Kresna menika tegese Bathara Wisnu dilakani kabagyan dilakani kamulyan kedahipun ambudi purungipun Bratayuda prana ikuti papaning kangunastan kurang menika badhe adamel kasangsayan sakngertiku rumakna sakngertiku wis ora kurang nggone Prabu Kresna menika bakal murungake Bratayuda apa sira ora kelingan durung suwe nggone mata Drupadi jejer duta agung depaning para Pandhawa Prabu Kresna katon ing Stingge Ngastina jarakan kepingin Bratayuda diwurungake parang dene
para kula ora gelem nampa becik marang para Paduka Kimo menawi dening para Setana Ngastina satemah kaya dinunggah dedukane kula banjur Paduka Kimo priniki krama asipat Brahara kang sak gunung gedhe kang mangkono kang mangkono Paduka Kimo uga wayahna dilumputake Mami mengatur kerupat nemus dengan ngomong Kresna kang ngomong Kimo sapa? Kresna ngomong itu menika kala nggih menika Sang Kresna kaya nggih begawan kang biasa. Monggo dhisik. Yo gene aku kok arep nuntut ki manggonku ning endi? Ora perlu banget. Kulo menika ngantos. Lumen jagat kurang teng langit menika. Mboten wonten tikahe kang sumbodo. Angan teng lapeng Banyuda menika jeneng Paduka Kemendang. Ka saya apa niki? Kulo menika putranipun Kakang Adipati Gestorastra. Denipun Bawa putranipun Nyai Prabu Pandu. Ingkang mongko Kakang Gestorastra menika Nyai Pandu menika sami-sami putra Paduka. Iya, yen babagan kuwi mesti wis padha weruh niki. Namung gumun kula gumun manggone ngendi? Yen atase putu padha geger gejekan. Lah kok simbahe mungkin tenan bae. Bapak pisan Paduka boten puji jaya urip. Kula pendhawa kula kenipun Bratayuda nini gendari. Monggo dhisik. Aku pengen ngerteni yen saka panawasmu dumagine Banyuda iki mau janjane apa kang dadi lajeng perkara. Sanes jaya datan Bapak Prabu Ngastina. Para Pandhawa kepengin njungkeng wayah Paduka Duryudana pinipun jumeneng minangka nanging Ngastina. Yen mangkono jarane abutan bondo donya. Mungkin Jurawa Rembang. Iya. Nini Gendari. Biyen sadurungipun Bapa madhep pendhita Sampuraga kene pun Bapa ki mau sapa? Paduka Jurawa menika kula piye jumenengane Ngastina Duryudana Prabu Kresna Bipayana. Banjur krana apa pun Bapa leleh keprabun banjur madhep pendhita. Nalika semanten Paduka Nedya amengkaraken gebyaring kadonyan mangasing sampun ngabudi manis sing kanthi pendhepa lengser keprabun Ngastina. Tak pasrahi marang Pandhu Dewanata. Wiawit aku wis ora kepengin melu gebyaring kadonyan. Aku kepengin melengkas saka manteng nganggo dikasucen. Lah yen mengkono sampeyanku kok meksa kudu cawe-cawe babagan Raja Ngastina kang kok arani bondo donya ki mau apa ora jeneng pun Bapa Japring Pangandika ingkang wis kawedhan. Ananging menawi Paduka Jurawa namung ketunan kewala ajengipun ditulungipun tanggal saha Paduka minangka pepundhen. Menapa Paduka boten ningsem kaliyan para putra wayah Paduka piyambak? Koseka, koseka. Kudune sing isih kuwi dudu aku. Ning sira lan bojomu si Gestorastra. Gendari. Nalika pun Bapa lengser keprabon biyen Ngastina tak pasrahke karo putraku si Pandhu Dewayana. Saleh ning tanduran dawa murid Ngastina dititipake marang garwaku Gestorastra supaya bisuke dipasrahke marang para Pandhawa lamun wis padha dewasa. Nanging ya kene dening kaki Gestorastra Raja Ngastina malah diwenehake marang Kurawa. Oh, Gendari, Gendari. Aja kok sengguh pun Bapa ora weruh trekahmu. Nalika kula Paranakati kang uga katelah nama bali si golo-golo. Sira gawe kados sampepo. Angalah tapi mantuku lan putu-putu pun Ndawa kabeh Gendari.
bating jagat sapa kang nandur bakal ngunduh upang bakal nyaur ingkang nyilih barekake anggepen suwe niki kula wis nyilih praja mesti bal-bali Pandhawa kula wis wanci mesti bali ganti duweke putra-putra Pandhawa kabeh biasane ini kendari kalau sarangan ana wis kanggo barung para sawata padha angkudanake kembang jagat asum praceh pramuka Bratayuda dia binangun wis paripurna lha mekaten aku Duryudana kula wis tumpes kabeh waduh anakku Bang biasa. Terus anak-anakku kira-kira wis padha terus napis lan sisa. Iku kok wasne meneh Pandhawa mesti bakal padha yo mesti kok. Muga-muga aku kuwi kedisian tekane para Pandhawa Kakang Adipati. Iki masalah. Kang Santo Winarasita kang ing Pura Keseta sepasang segara getih ingkang sadengkul jerone kaping lempah marani prajurit ingkang belasah pindha babakan pacing kuasa kawaning kreta pating bengkak kang dangkene jalan ingkang setrapa gajah Bratayuda suwe binangun wis paripurna Pandhawa Sumbada ungguling jurit nalika samono para Pandhawa wis nedya boyong mripa Jestika ame swaraning praja kang bumiring manti kae para Pandhawa Surup surya wangi ngeros mata
aku dadi dalang Petruk metu jam 2 yo lagi ning yo apa jenenge situasi dan kondisi iki ra goleke samu karo kanca-kanca kuwi ora masalah iya aku karo kowe supaya ning jumpa iki dalam rangka sewu dinane penjenengane yang bejo aku ki kenal yang bejo ki durung suwe oh ngono ning nek putra-putrane kaya to Dikuun Mas Kalyo ki melu aku ya wis suwe oh ngono mula nek kene iki aku gelem mayang ning kene pakon putri sidene oh sebab putri karo Uun ki paribasane duo kenteng-kenteng ngono lho ora iso dipisahke. Oh, iya. Kuwi jaman dhisik. Jaman putrane Dikuun isih Sindu. Ora ngerti kok terus klecen loro. Oh iya. Si Gendes apa Gendes? Gandes karo Gagah Priyambada. Wah, elok. Yang ketumbungan dalam pemahaman wong Jawa kok piye? Bentuk dharma bakti dan kewajiban anak terhadap orang tua maupun leluhur adalah melakukan prosesi memohonkan ampun kepada Tuhan. Oh, dengan cara selalu mendoakan supaya orang tua maupun leluhur kita ditempatkan oleh Yang Maha Kuasa di tempat yang layak. Bapak dan Ibu itu adalah pengiran katon, maka anak mempunyai kewajiban setelah 1000 harinya, yaitu Dewa Hyang. Hyang Dewa artinya mengangkat, ngentaske dan memasukkan pada tempat yang semestinya. Oh, ono tegese nyewu utawa iki mau nuwun sewu nyuwagake marang wong tuane. Ngono, wong Jawa ki mau wedi aja marang Jawa. Urip ki mau krana iman ikhlas Jawa ajane wis gawa, Jawa jawabane ki mau wis gawa. Wong Jawa kudu sing ati-ati. Oh ngono. Oh iya. Isi penting ini, beliaunya Mbah Bejo itu pernah mengarang lagu atau langgam yang luar biasa oke. Nganti anaknya nulis. Wah pancen lagu iki bajingan kok kuwi. Mau ditinggali kira-kira kaya ora ditulis lagi ngene. Iki dhewe nek wektu sedelo kanggo miwaha karya-karyane penjenengane Mbah Bejo ora kenang siji diatongake. Ya sing iso yo Uun. Oh ngono. Dituun ya kudu tindak mriku. Oh iya. Disuwuni sedaya ngaturake karya-karyane Mbah Bejo ora kenang siji. Beliaunya adalah pengrawit yang hebat, maestro perawitan yang luar biasa. Mula Dik Bakul kowe ngarang gending, ngarang langgam supaya nek selanci-lanci. Oh, si gendeng ben Arya. Selang-selangane tegese kowe bakal dikenang oleh para penerus budaya kabeh. Oh. Wis gawe lagu wis saketan siji loro wis. Oh. Keterima ora? Oh iya. Malah kalah karo anakku kok. Ya aku jadi bener. Lah ngakoni kok anakmu mau gawe lagu iki kudu nglakoni sik kok. Lagu Sotya kae mau duwe demenan ning tulung aku. Lintang asmara iki demenane kok ning Wonogiri. Ngono kuwi, nek aku ora iso kok demenan iki ora iso. Nek tenanan baru bae. Ya monggo Mbak Uun Mas Ranyo tak suwun mriki. Tak Budewati
Karya sawarga kinarta sabda. Judule tatan ganggu. Nek ora mudeng iki teng ana sing ngerti ngono. Iki jane apa ya sing nunggane mburi kuwi. Pripun? Menikmati. Panjenengan iki menikmati. Nah. Blok kowe iki lumayan sing temen, ngono. Sok ulang tahun Patski iki sok ngerti nek. Waktune kudu kowe. Lek janji abahe nimbali aku tak lakon-lakon wah ber jajab jasmani. Ini Mas Purdinamo ini gumpil yo rawuh. Iki di mana saya berada di situ ada Purdinamo. Aye. Kabeh cabang Medion. Mulane ku saben daerah ku mesti duwe supesna budaya sing kami batin kami ngono ki mau. Iya. Lah undi mawon iki. Iki Pak, coba karyane promo kudu diaturake. Sebab panjenengan iki nuwun sewu, para putra wayah tak kandhani kabeh. Sing sedo mau ragane ning beliaunya Sukman iki sing ngamping-ngampingi tetep tresna marang para putra wayah kabeh. Mulane pendataan jemumah kuwi jemah iki jemah kliwon-kliwon jeneng ditinggalake nek karo Mbah Bejo. Kuncine wong sukses mau ngerti marang wong tuane, ngerti marang luhure iki wis ora ono. Kuwi tenan iki. Heeh, ora usah dadak golek yang sing aneh-aneh. Wis mung loro kuwi bae, luhure karo wong tuane sing wis ora ono. Kula karepe wong ingkang ning kuburan ki mau nganggo kembang-kembang ki mau gondo ingkang alun gondo-alun ki mau pengucap sing bener, donga sing bener. Kembang ki mau syariate diwujudake mawon abang putih. Kena ngomong aktif lan kantil. Karepe kembang ki mau donya ki mau isine warna-warna. Kembang abang putih mengko karep Gusti kayata jagat ki mau arang-arang bengi kabeh titeng Gusti ki mau ora bakal dibedak-bedakake kabeh diurusi kok. Oh iya. Kenapa ning kono aja sok bedak-bedakake. Pelati mengane ati lan mengane lati. Kula ati lan Pak Ati ki mau kudu nyawiji. Wong sak jagat iki ora ono cangkem kok abune wangi ora ono. Wah, ayo. Bangku di basmu. Kalau kok belum rongke. Mas ayo rene. Nyuwun karo Mbak Kupun sebeninging lah. Nggih, sedherek Pak Petro, Pak Bagus. Sakyane sambel betul no sampeyan kae sakyane tak ubuke kulkas ora bakal tak pangan. Lah napa? Tak go kenang-kenangan. Niku paling anu Mbah Bejo ki mau diparingi sambel. Pecel wis sakyane sak kuline santara kuline iki ora tak goreng. Wedang kok sabun pecah dasmu aku ya ngono. Ora kena kuwi kenang-kenangan kok. Lah niku rencanane ajeng dikapakne terus sampe. Bapak menehi air aki. Air aki to. Sampai tekane anak putu ben kanggo kenang-kenangan. Mbok ndek kula kentune wae. Lah aku mau Kristoga. Lah tenane. Wah, tenan saya, tenan. Niki kalyanipun Mbah Bejo sing kira-kira jenengan sing kalingan. Niku napa? Lan sing boten kalingan panjenengan bujang, panjenengan serat, panjenengan dadosaken buku. Nggih kenang-kenangan Mbah Bejo. Mengko nek nganti ragam akeh, nek sampeyan lagi ragam, murono. Diparingi. Aku nak ngitan. Ora karo tulisan ya. Malah ngitan. Lah iya. Parai bapak riyen niku mboten atos diserat niku lho Pak Petro. Dadi damel lagu napa gendhe ngoten niku mboten tau ditulis.
Apalan ngoten. Ya kula nggih rapal enggak lah. Aku gawe lagu ora tau tak tulis. Nggih. Ning membangan. Tapi kan kondar. Lestari. Kuwi sapa kuwi ya? Nyakane iki kuwi sapa? Ngene jenengan. Utuh. Napa Mbak sing kira-kira dengan seiring iki pegane pun jam kalih mangkung kok. Pokoke tempat kula nggih kula nyambut damel kalian panjenengan sak keluarga Prah Ageng Eyang Bejo nyuwun pangapunten nggih saged-saged ngeten iki. Ya padha-padha. Mboten lepat Pak Petro. Kula ugi matur nuwun sanget. Pun repoti Repoti apa? Seneng dari kudune rak nih tanggapan lho kudune jenengan nggih iki namung kula suni tulung. Halah, bener. Tanggapan wis bendino. Nek pitulungan ki arang-arang. Mula nek ngoten nggih nek sunate sindu nyuwun tulung melih. halah henting lho kuwi wis. Terus sunatane ponakan kula kan kalian nyuwun tulung melih. Ora masalah, sunate sing kendang barang iki mau. Sore mau sing kendange sindu. Oke. Sunate ayo. Oke. Kok malah nayo iki terus apa kelangan bahan ya. Monggo Mbak, menapa Mbak? Nek barang. Medion Semarak.